Kudu Ranesa.
bebrayan kang luhur gotong royong sifat bebrayan kang luhur Wis tinanem duwe watak kudu jujur wis tinanem duwe watak kudu jujur ing nasti timing tumindak mureh kasil ing nasti timing tumindak mureh kasil Anggenggo watak kang sifat adil Anggenggo watak kang sifat adil urip aja tumindak kang iwa urip aja tumindak kang iwa Ning jumbuno citra aning bangsa kita Ning jumbuno citra aning bangsa kita eling-eling tantang gawe pakaryan eling-eling tantang gawe pakaryan Ojo kongsi malih ing terbe ing liyan Ojo kongsi malih ing terbe ing liyan jalan-jalan ke simpang lima jalan-jalan ke simpang lima Simpang 5 Kota Semarang Simpang 5 Kota Semarang nyebarake tindak tanduk putih luhur nyebarake tindak tanduk putih luhur Kanggo gaya murid bangsa adil makmur Kanggo gaya murid bangsa adil makmur gotong royong sifat bebrayan kang luhur gotong royong sifat bebrayan kang luhur Wis tinanem duwe watak kudu jujur Wis tinanem duwe watak kudu jujur ing nasti timing tumindak mureh kasil ing nasti timing tumindak mureh kasil Anggenggo watak kang sifat adil Anggenggo watak kang sifat adil Jos Jos Yo nalikane sepisan sun ngemban rasa marang sira wekasan upo prasapa kekantane samudra latir kantara hanya seni anggeping tresno sanyata Tan kini rowola wale kang kaweca mintelane siram ring desa kawula balenjani nganti tega bangun candi peputone gawe kuciwane ngati keneng apa sira tandrum mangsa dosa mreng wamami kaya katangga prabeda sun ing tembe tekel bakal angeloyo rasa tresno kang tuwa kedadak sirna sejati
regane sepisan sun ngemban rasa marang sira wekasan dawa prasopo kekatane samudra lan dirgantara anyekseni tangkeping tresno sak nyoto Tan kini robola balik kang kaweco mintelani sira mring desat kawula baleceni nganti tega ngocati kebutone gawe kuciwane ati Bapayone mengko Nyun sewu Mas, menika ora jenggoten gitu. Kok ora numpak unta. Domen putih ya Nol. niki wingi pun kurban ten Arab. Ora. Napa niki nganu, napa jenggote wedhus kurban wingi ditempelke napa nggih? Etawa niki. Siap. monggo kadung rumiyin apa lah nggih monggo Grandung. Nduk Linda. Iki sing Dalem, gandrung no? Mas Doni. Iki Mas Doni iki ana pesenan saka Mas Cebleng Motor. Nggih, pripun Menika Mas? nek ana wong ngersake motor second Mas Cebleng Motor. Wonten Oh, pundi? nggih. Nanggulan. Nanggulan nggih. Jati ngerti alamatnya? Gerabak. Grabak. Grubuk. Grup Melu-melu Pak Pur. Grubuk Jati Sarono Nanggulan. nggih. Monggo. Mater. Ya, Dani. Oh, rene Dan. Iki engko numpak baline numpak Mas Cebleng Motor. Engko arep milih second sing apik-apik nggone Mas Cebleng Motor. Nomornya di bawah ini ya, ta. Dani, lagunya apa Mas? Ganti ya Mas ya? Aja ngece suwe ra metu apa? Kebo Giro. Lagu kebo apa Mas? Dhek dandan kebo soalnya. Maiso Suro karo Dewi Toro nih. Iya, dinyanyikke Mas ya. Kebone ra trimo Ora padahal. ono lagune niku. Ora ono. Apa sing basa kewan apa nyanyikke? Biro Luka. Oh mentak-mentak ya? Hah?
Wira Loka. Wingi dolanan ndi, Mas? Oh, wingi dolanan ndi Mas ngene ya? Ada yang baru tiap pentas yo. Ayo Ki Bayu Aji. Wingi dolanan ndi, Mas? Ning Gembira Loka. Dina Minggu kajahe ono. Ontane ono. Unyu-unyu ono. Kasadewan opo-opo ono. Pengen praon ono. Bandulane ono. Pengen jajan kokae ragu jiwa cacilik. Muda-mudi lan sing tilas bocah pisan. Dina Minggu ayo nang Gembira Loka. Untukmu jijiki tenan. Wingi dolanan ndi, Mas? Ning Gembira Loka. Dina Minggu dolanan. Kajahe ono. Ontane ono. Unyu-unyu Yo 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 yo. Ayo. Doni Doni. Doni Doni Doni. Buntute buntute. Heeh. Sik Kakekane sapi mau munyuk. Ijo. mau ki kebuk dadi munyuk ki piye? Mau ngising Konsepe kopinya. piye iki? Untune dicopot to jijik banget to. Dicopot sik ngomong. Untune pamer ke penonton sih. Dadah sih kek. Niku untuk palsu, Meringis Pak meringis Nur. meringis. Nggih. Niku sing asli 2 meter. Siapa yang mau cari jodoh? Ayo langsung daftar ya. Opo iki? Jarene Aku siapa nyuwun yang apa? mau jodoh langsung Nyuwun daftar. lagu apa? Untuk ro pondasi kok apik pondasi. Apa saiki lagune? Aku mau doyak gini deh. Hah? Iya. Apa? Reak, Ora dadakku penerjemah ki piye? Reok. reak. Ayo iki mah reok. Ayo meneh. Ya. Hosa, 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 hoya, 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 Yo. Oh ya. Wes. Wes. Oh ya. Wes. Dhuwur. Wah, dhuwur banget. Dhuwur banget. Walah, dhuwur tenan. Walah. Wah, temangsang kalau wonge. Alah, alah. Ayo Siti kuwi dijak. Ya. Gandruk. Cie, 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 cie. cie. Sit, orang ngono kuwi mau jarane golek Ben. jodoh. Selendange kayak Siti Jeng. Ben, ayo. Niki ceritane kewan sapi, Pak Nur.
Mo. Sing putih. Tujono ra sida dibeleh wingi. Wah Nek nggih. sida dibeleh wis akeh sing mangan daginge. Ucul wingi mergo ucul. Daging kok dangkal, Prok. Mo. Seorang Siti nolak dondol, Mo. Yo, jam 5. Oh iya. Oh, jam 5, jam 5. Bapayone godhong dukut langit tali barat ngumandang ing tawang tinundotan katon mangke Kurang 500. Saraja Gunung Sewu Jala Sutra ing luhur mami Ayo dong. Iya, Jen. kabeh padha rumeksa hangadangi mungso anulak panggawe sumingkir langkung anape kang agring dadi Iki loco, jadilane Dobraneso, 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 kambing tengah. Iki loco, Iki loco, iki loco, iki loco, iki loco. jadilane Dobraneso, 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 Dobraneso. kambing tengah. Iki lo jadilane asli saka kambing tengah. Iki lo jadilane asli saka kambing tengah. Ayo, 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 ayo. Nyai karyane praja kene, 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 kene. Gugur gunung tanda gawe. Sayo sayo rukun bareng roprane sowae dilolan legowo kanggo mulyaning negara Siji, loro, telu, papat maju papan papat diulang-ulangake mesti enggal rampunge kolopis kontol baris kelopis kontol baris kelopis kontol baris kelopis kontol baris ayo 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 ayai karyane praja kene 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 gugur gunung tanda gawe sayo sayo rukun bareng roprane sowae lilolan legowo kanggo mulyaning negara siji loro papat maju papat papat diulang-ulangake mesti enggal rampunge
kontol baris, golopis kontol baris, golopis kontol baris, golopis kontol baris. Yuk, Ayo, ayo. Ayo, ayo, ayo. Ayo. Ayo nanti. Ayo, ayo, mulai, ayo. Ayo nanti. Ayo. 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 Awas, kasih jalan, kasih jalan, kasih jalan. Awas. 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 Yuk. Siap, ayo siap. Yuk, yuk. Ayo. Arep ketek, arep tak udunke, supaya gelem, arep tak dukunke. Hore, hose, tak hore, hose. Bolane sawo. Raja cilik. Dudune dawa. Sing bener, sing bener. Sing kira-kira. Sing dilirik. Ora rumangsa. Hore, hore, hore. Ireng-ireng, motore kanjeng, kono mrene, tak sopirane. Yen to seneng, aja mung mandeng. Ayo. Golek ono ngendi omahe. Hore, hose, tak hore, hose. Boyo mesem, rengut petahe opo. Boyo guyu, susah petahe opo. Jalukku mas, tetepo ing janji. Ojo ewo, ojo tansah tuwa. Senadyan aku uga tansih la ing janji. Mesemo tansah taateni, yo bareng anguti luhuri kagungan watone tumemen mesti kasempatan. Ojo ewo, ojo tansah Senadyan aku uga tansih la ing janji. Mesemo tansah taateni, yo bareng anguti luhuri kagungan watone tumemen mesti kasempatan. Ah, ah, iya. Oi. Yes. Ah, ah. Oh, ana dia.
usah dipisah, padha dene kewan kok. Kuwi ngisor kuwi. Ya mah. Apa? Nuruti juragane motor mau. Napa nggih? Kesayangan. Oh iya, kesayangan. Langsung. Ayo joget Pak. Pawartamu kebingung rasane nandang rindu Mas tolong air mas mas embere remuk kae ngodan Banyu. tresnoku ora bakal ilang. Alah kemas Jogo Tresna. Hoi, dene aku kang Jogo Tresnamu. Tak pasrahke bring pangeran. Yen pancen jodoh ora bakal urung dalan. Kesayangan spesial buat Mbak Nuri, Ceblek Motor. Asik. Sajase. Jual beli motor berkualitasnya Kulon Progo. Asik Pade. Kuda Praneso. Dun. Endi mas kesayangan koyok apa rasane ati iki suwe ra krungu pawartamu bingung rasane nandang rindu. Kang Mas sing tak tresnani dideke diwe aku ora balesi apa sliramu wis lali janji suci nganti kamu wingi nang ati aku goleki tali kotak ayo Mas ayo Ngemis ning atiku miris curiga rasane apa wis ana gantine kamangka aku isih sayang
Dok, Panda, Dok.
entekno wis, entekno. Main kabeh. Apa, Jeng? Entekno. Nyoh. Nanging saiki bareng mukti kowe kondur malah lali karo aku sithik kowe nesu kondur ngajak madu jangan ujungmu. Ayo Nyi. Tambah nih Nyi. Gondol. Selamat. Yo. Ya. Ayo. Ayo, kesini. Malah oleh celeng wedok. Tanjung Perak, siap. Pojok. Yuk. Sing wedok tengah, Mas. Sing wedok Sing tengah. wedok tengah. Nah. Celeng wati. Kain. Yo, ndak yo. Bandul pahit. Ya jreng iki Mayan. Jreng ya. Damar mati mulya Siti lunga pasar babi mati semar bendem yo remisal jeneng badal keyal-keyal Pandang. Niku sesuk gaweke KTA sih. Go bunek-bunek. Mire tahu tempe nak rasane yo waktu terang bulan
atine kok ngono ki. Mas Daru seneng banget iki. Lucu-luculan sih kok ngendi. Mas Daru, mugi-mugi sama wae jenengan niku. Lho wis effort lho, Remos nganggo siger Sunda barang kok. Hah? Tanjung Perak. Salalala. Siapa suka boleh ikut sama Bapak. Dirolis. Wis monggo. Dirilis. Yo di absen delet bae. Pak Didit. Saka wetan. Mas Den Niden kok susune. Nah, sing tengah sapa jenenge? Nyi Kelor. Kelor. Alah. Sing anyar sinten? Si anyar Kelor. jenenge sapa? Kelor. Hah? Gondes. Hah? Mas Gondes. Mas Daru. Lah saiki Pak Dukuh ngadeg. Ayo, ngadeg. Pak Dukuh. Alah. Yo ora ngono. Ini gayane pejabat. Ngene iki. ae. Yuk lanjut. Minang. Oh ya. Jan. Aku gara-gara terpesona kok yo. Minang kacang babu koki Tanjung Perak. Siapa juga boleh ikut bawa kita Tanjung Perak. Jangan lupa. Awas belakang. Awas. Belakang. Yo, siger dodol, siger. Yo. Ayo yo. Ayo Pak Dukuh. Dukuhe yo iso terangane. Yo. Arep maju, Pak. Ampun tidak. Sing ijo ra ya ora to Pak Dukuh sampean iki. Nek sing ijo kan mlumah. Ah, dendang ben dendang. Aduh. Sampun Pak Dukuh oleh ida-ida. Romansa pendukuhan. Yo.
syukur kunjung mring yang maha kuasa paring kancar angin kawula ambeksa Purwa madya mugi amake raharsa tansah jaya kutha pradesa Mekaten lan semanten ingkang saged kula aturaken wonten ing siang dumugi sonten menika mbok pilih wonten tindak tanduk ingkang boten nuju prana dumateng para rawuh sedaya langkung-langkung keluarga ageng Pedukuhan Gamping Kidul kula tanami rombongan jadilan kutha pradesa saking Gamping Tengah nyuwun sewu-sewu lunga ing samudra Paksami sugeng pepanggihan wonten ing sanes wekdal sekali merdeka tetap merdeka salam budaya lestari